Mas, iki Mas, jos SNS yo wis. Standar Nasional Sumber Sewu. Oke. Wis SNS urung yo. Wis SNS. Tenang, tenang. Ready yo berarti. Ready. Jalur Gaza yo PP. Perdana. Ajarin dong po sepuh. Sampeyan kan suwi lho. Beh, ini si cilik lho, Bos. Si cilik tapi si tampil ping piro ae iki. Aku ngono manut Mbah Soder kae lho. Mbah Soder. Itu tuh Mbah Soder. Iki wis iya. Wis aja grogi lho Mas, aku iki sing malah pemula nyekel mic iki buriki ya. Dikiru lek omong. Wes. Wes. Kayake bedile kumendung iki. Madu. Tapi enak. Thank you.
kira-kira BP iki wis SNS opo urung? Wis iki Mas, jos SNS opo jos? Standar Nasional Sumber Sewu. Oke. Wis SNS opo urung? Wis SNS. Tenang, tenang. Ready iki berarti. Ready. Speknya STD. Apa iki? Spek tidak diketahui. Oh, speknya tidak. Lha wis genah-genah obre. Lha wong bersewu urung roh. Wis oke ning YouTube. Guru Mas. Lanado lho, alumni. Ndang sopo? Urung enek yo. Lah iya, urung enek wong bisa oleh aku. Iki kejutane wongku mendung lho iki. Beh. Ono ki cuman banter isin nang ini wae. Dek iki nai. Wis ora dadi kejutan nih Mas. Wis padha ngerti ya. Cair gajah iki ngopi. Perdana ajarin dong pur sepuh sampean kan suwi lho. Beh ini sik cilik lho bos. Sik cilik tapi tampil ping piro ae aku ngono manut Mbah Soder kae lho. Mbah Soder itu tuh Mbah Soder. Ngomong-ngomong soal korek ning kene nek mas-mas triple M rek. Entek wis kata-kata ini. Dona do neh. Cano mok tenggorane seret iki lho. Hah? Soale kemblok. Mari nyapo. Ayo Mas pendapatnya itu Mas. Iki wis iya. Wis aja grogi lho Mas, aku iki sing malah pemula nyekel mic ibu Riki ya. Dikiru lek omong. Wis. Wis. Kayake bedile kumendung iki. Madu. Tapi nek nganu mbah-mbahe ono iku mendung. Ora wani omong, Bos. Oh. Wis to, wis omongne tampani ning ngono. Mas, lagu opone iki spesial kaya pemuda Jalur Gaza. Soale wis wayahe. Request wong. Mas, request opo? Manut wis puter sing etan tok tapi Mas. Sing khusus pemuda Jalur Gaza. Nggih. Puter sing etan tok tapi. Oke, oke. Dine wonge Jalur Gaza. Apa lagunya? Lagunya apa ini? Riz? Rizky? Riz? Tuh enak ini turu. Lekmir? Request lagu no? Matanya kan cari selangkan tuh. Mas, terserah sampean Mas. Manut gini. One Pro ya cocok lo ini. Nganwe? Si Mahesa, selamat jalan. Weh, aku wong Malang ya penikmate One Pro lho, Mas. Loh, kan ada yang... Hah? Balik. Udah tadi puter jere ya. Mainin bingung-bingungnya aku, weh. Mahesa, Mas. Penyanyinya lali ya, sebenernya. Selamat jalan. Singin tantok ya, Mas. Singkulan mau Wenando, mau halu. Sing ulang tahun coba, iya ulang tahun. Kok iki tuh Mas Dudu? Sik, weh, udu iki ya. Iki kerune sampean. Dene Barkoy. Selamat jalan Mas. Mahesa. Dangdut di mana? Nandu. Sangar Blizzard sabu jatuh ono rek lah yuk terakhir oke Leicester Rio Denka this is Rio Denka.
Let's go.